Sapa kang kepengen wangsul elok suarane jas patut diapresiasi besok digawa terus lah Mas Bayu pokoknya ya ngadepi ayo adape Gusti jangan dadi bojoku ngono kuwi ya Mas miliyada anakku kayak halus-halus kayak jane yo tekan apa lan kang nersa pintua mlebu ki iki nek nggon aku bakal rosok malah ya wis men dadi speakernya iso muni rosok kosong nambah satu ngono kok telu kok bleng ayo rosok itu bodolan rambut Bu lanjut luwung yen tumitah jas yen liwat takku eling mikrofone tambahi biyen tak ya iyo ya iyo siap dirokok seragam ya
Jan kok sindene kaya petinju ya lah iki. Rumangsane kaya tewel ae iki. Jujung. Ayo, yo Mbak Eka, ayo lanjut. Intan gor Mas berlian ku jiblok. Wah. Oh, boramu. Wah, iki terus dudu tak kok diaku iki lho. Ya, Mbak. Catetan sajuan kangenku tanpa upama. Iki lho, sing marai aku seneng karo kowe iki, nadyan mlakumu kok ngono suaramu apik lho, Kak. Mong sliramu kang dadi telanging ngati. Iki karo guyu ya ta. Wes lawas anggonku nunggu terus mesem ngono lho. Lah, Lat manis. ben sing mirsani ku ora wedi. Ora nek. Anu karo guyu, contohnya pe karo guyu. Wes Mas. Malah karo guyu tenan. Lah yo mana guyu wae. Mas lawas anggonku nunggu. Tahan. Mesem. Ya. nganggo melet. Nganggo melet. Lah iya ta. Wah, turunan kadal kok. Ya iki nganggo melet. Jare kon nganggo ngene. Ya, nyokot lambe. Oh nyokot lambe. Heeh. Lambene sapa? Lambeku dhewe. Lambemu dhewe. Mosok lambeku lu mau? Ayo. Nah, Nanging amung ngledo. jas. Ngelingan iya. Ngeling ana rikala diraka. Nena. Elah. Malah kowe sing medeni aku. Maksudku sliramu nate. Kira terus digudang. Nah, ora gah. Nah, apik-apik. Wis. Udang kowe tombok nah aku. Ayo. Tombok Sliramu. Ayo. Nate. sliramu nate ngendika. Aku ngendika apa ya? Tresno lair terusing Maka diaturke lagu lali janjine. Maka ayo, Cak. Ya. Ayo ya. Ae.
ngerajang kubis. lali janjine ngerajang kubis. Ngajak kobe sok Ah. kipit-kipit ki piye iki? Dimatke to. Ge dimatke tangane rak koyo wong ngerajang kubis to. Coba dimatke. Lali jan coba. lali janjine Wah, piye? Arep digenteni 15.000. Ayo. apa di sini iki film aku Ora apa-apa wis tak tebak tak undahi 20.000. Ya aja ta. apa nek selawewu 20.000 tak pasang ning ngarep omah tikus nggonku akeh. Sia-sia kuwi kelangenanku ya kuwi. Oh iya, Kuwi kesayanganku kuwi. bener. kelangenan ki kirek Ora. Kinase, Ya. kinase. Ya Cahayu. Ya. tikuse tak pangan mau pangan dhewe ya wis mau pangan dhewe Jawabe ora. Ya. jan-jane kowe nong Ae. sajak nyugri yani atiku sujalan Bengawan Solo. Jiwa. Mubeng ta? Piye ngapa Mas? Sampean ki anu lho. Napa niku ibaratnya kaya guru tari lho. Loh, lah aku malah guru tari niki wis rasa dibenake gen ngene wae. Iki angel iki mbok ngentekke guru 5 jogete ya kaya ngene terus. Iya. Wong polahe kaya robot kop kok. Yo ka. Masuk angin dikop. Ora tegese wis apik gawane. Piye, Nduk? Nggih. Yo. Jan-jane kowe